Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahdah, sadaka wahdah, wa nasra abdah, wa ayya jundahu wa ayyamal ahyaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Jamaah salat tarawih dan salat isya Masjid Daudul Jannah ingkang kula hormati, saderengipun monggo kita ngunjukaken puja dan puji syukur wonten ngersane Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan, kesehatan, katite wonten dalu menika kula panjenengan sami saged kempal manunggal saperlu nindakaken kewajiban nggih menika salat isya berjamaah dipun lajengken salat tarawih. Mugi-mugi sedaya napa ingkang dipun nindakaken pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Saderenge kula nyuwun pangapunten awit punapa niki mestinipun jadwalipun nggih menika Bapak Sirwanto namung nembe wonten kaperluan kawula dipun utus jumeneng wonten mimbar. Jamaah salat tarawih ingkang dipun mulyaken Allah Subhanahu wa taala, sumangga kita ngaturaken syukur dumateng ngersanipun Allah ingkang sampun tasih kepareng kawilujengan, paring kasarasan langkung-langkung, paring hidayah dumateng kita sami bilih ing wekdal menika kita saged merlokaken nindakaken wajiban kita sedaya wonten Masjid Daudul Jannah saperlu nggih menika ngaturi dawuhipun Gusti Allah ingkang menika ngibadah wajib salat isya utawi salat tarawih. Mugi ibadah wonten wulan Ramadan wiwit awal dumugi dalu menika sedaya jamaah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Yun pangapunten wonten dalu menika kula ngaturaken nggih menika babakan tobat inggih menika tiyang ingkang nilaraken sedaya tumindak ingkang dosa lan boten badhe wangsuli malih awit kepengin supados saged dipun paringi pangapunten Gusti Allah sedaya dosa-dosanipun ingkang sampun kalajeng dipun lampahi supados benjing wonten akhirat saged dipun bebasaken saking siksa neraka. Tiyang ingkang tobat menika kedah manut mituhu dhateng aturanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi purun nindakaken ngibadah wajib ingkang dados dawuhipun lajeng boten badhe wangsuli tumindak ingkang dosa lan purun nilaraken awisanipun. Pangandikanipun Gusti Allah wonten surat Al-Baqarah ayat 221 ingkang artosipun sak temene Gusti Allah nresnani menyang wong sing padha seneng mertobat lan
ngresnani menyang wong sing padha golek gelem nyuceni pribadine saka dosa. Awit menika monggo mumpung dereng dipun panggil kalian malaikat Jibril, monggo kita kagem sangu luwih-luwih wonten wulan Ramadan menika ingkang dipun sebat Pak Kyai Amjad yen bulan kang mremo. Menapa dianggep ingkang mremo? Lan niku sedaya amal kesayan nika lan niku dipun lipat gandhakaken sedaya. Salajengipun tobat salah setunggalipun tiyang badhe dipun tampi Gusti Allah pinangka dados penyucining dosa wonten gangsal ingkang dipun kawigatosaken ingkang sepindah ingkang sepisan inggih menika manawi tobatipun dipun lampahi saderengipun sakaratul maut. Sakaratul maut nika dipun timbali wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Jangkep kaping kalih inggih menika rumaos gelo awit kalajeng nindakaken ingkang dosa. Monggo nek sampun niat tobat menika kedah menapa ingkang dilarang menika dipun tilaraken. Ingkang ketiga purun nilaraken tumindak ingkang dosa lan boten badhe wangsuli malih. Awit menapa mawani sampun dipun wangsuli malih menika dereng dipun wastani tobat. Ingkang sekawan nggih menika tumindak ingkang kalajengipun dipun tampi awit boten ngertos manawi klebet ingkang dados awisanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pungkasan nggih menika purun nindakaken ibadah kanthi tertib. Mbok nawi mekaten ingkang saged kula aturaken wonten dalu menika Gajah Mungkur Waduk Wonogiri manawi wonten keladuking atur kula nyuwun samudra pangaksami. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.